Halo, piye kabar Ica? Saiki padha sinau ya, sinau babagan sesurah. Sesurah iku micara bab tartamtu ning sakngarepe wong akeh. Nah, supaya bocah-bocah ngerti, kudu digatekake. Kepiye to sesurah iku? Nah, saiki iki materine sesurah. Sesurah uga diarani pidato ing basa Indonesia. Sakliyane kuwi, sesurah uga kasebut medhar sabdo. Medhar sabdo iku tegese njlentrehake sabdo utawa ngandharake amanat marang sapadha-padha. Kang kudu digatekake nalika nindakake sesurah kuwi yaiku nyiapke naskah utawa teks sesurah. Kudu tetek, tatak lan tanggon. Suarane kudu cetha. Duweni rasa percaya diri. Bisa ngetrepake unggah-ungguh basa lan tanggap ing swasana. Artine dalam suasana sukacita atau dalam suasana duka cita harus sesuai dengan situasi yang ada. Sakbanjure sing diarani struktur sesurah utawa tanggap wacana kanthi umum iku kadadian saka pambuka, isi lan panutup. Menawa dirinci, sesurah utawa pidato kababar kaya manggene. Siji, salam pambuka. Salam pambuka kuwi ngaturake salam. Tuladhane sugeng dalu, sugeng enjang, gumantung marang kahanan. Loro, purwaka basa. Purwaka basa tegese pembuka. Ing purwaka basa kang ditindakake ya kuwi nyebat tamu. Tuladhane ingkang dahat kinurmatan Bapak Kepala Sekolah lan sak piturute. Banjur uga atur puji syukur lan panuwun dumateng Gusti lan ngaturake panuwun tumrap tamu sing wis rawuh. Sing katelu, wigatining atur. Wigatining atur kuwi isine babagan medharake inti sesurah. Sabanjure papat sing diarani pangajeng-ajeng lan pangajak. Pangajeng-ajeng lan pangajak iku wujude kang dikarepake utawa kang pingin digayuh besok tembe mburine. 5. Wasana basa. Wasana basa isine babagan ngaturake panuwun lan uga nyuwun pangapura yen ana kekurangane nalika nindakake sesurah mau. Salam panutup. Salam panutup bisa ditindakake kanthi ngaturake salam yaiku sugeng dalu, sugeng enjang lan sak piturute gumantung marang kahanan. Disnaoni kanthi tenan ya bab sesurah mau. Selamat belajar ya, moga-moga sukses.